Jenang suruh khas Banyuwangi. Ayo wes langsung digawe jenang suruh iki. Pertama gawe bumbune kare. Bumbune kare son tulis ben wis. Nah iki bumbune mari son blender, mari iki langsung digrengseng. Tambahana merica bubuk, tambahana maneh godhong salam ambi serit. Grengsengen iku bumbune sampai mambu wangi. Jeburno holong iku yak pitike, iso nang kene nganggo sayap. Uleden dadi siji, kuyak pitik ambil bumbune. Mari ku tambahana santene sak cukupe bae wis. Tambahana roiko ambil micin sak cukupe bae. Utek-utek kang solong iku karene, mari ketiku tilikono kapan wis mateng sing rihno. Lanjut gawe jenange, iki gulakno solong banyune sak cukupe bae. Iki ana bumbu jenange bawang putih ambil kemiri tok, mari ku diblender. Iki jenange meneh sing pucet, sun dalai wortel ambil jagung, sun tambah kentang. Nah iki wis gemulak, lebokno bumbu hang wis mari diblender mau. Nang kene iso gawe sego 2 kilo, segone wis sundang solo mau. Udek-udek solong iku meneh rata. Kapan wis mih dadi kaya jenang, lebokno iku wortel ambi jagung. Mari ku tambah ana kentange. Uleten wis mari iku dadi siji. Udek-udek entek wis pokoke jenange. Iso nang kene iku nguduk jenange sak jam setengah. Kapan ngulut wis rada atos, tandane ya wis meh mateng. Miyane sing kari campak jenange ika son tambah uya ambi micin sithik. Mari ku tilikono wis kapan wis mateng wis dhewekno jenange. Iki kembyangane ana petek goreng yang wis disuwiri, ana endoke yang diirisi, ana tahu gorenge, ana kelapa gorenge, ana lobok irisane, irisan seladri aja lali. Ditambahi kacang gorenge. Mari iku jenang suroe diwadahi piring, mari ku ditambahi wis kembyangane hang mau. Dikecuri solong iku duduhe karene mau. Aja lali bawang gorenge. Nah iki jenang surone wis siap. Ayo cobaan hang durung gawe jenang surok.